bok. Bok iki muni apa kuwi? Sing muni ta? Aku ngempit kodhok iki. Wong wedok. Ngempit kodhok. Wong wedok kok ngempit kodhok kowe iso ora. Lah kon ngempit apa? Wong muni kok wong joget kok kok liyane iki kaya Mbak Agnes nganu ora malah ngulapi umbel. Lah iki milih dhewe arep apa? Weh. Mbok sing sopan. Mbok dilapke ngono lho nek Pak Dene karo ponakane iki diulapke. Moh wegah. Lah piye ta? Wah, kowe umbele amis e. Wis tau dilat apa? Wis tau. Dilat aku kurang kok dilat ora. Lah kok ngerti nek amis? Gondo iku, gondo mambu. Oh, mambu. Berarti wis tau ngambu. Ayo wis no. Apa paling dek cilik? Ngomong cerak-cerakne kene mau. Apa? Seng aku ngono tenan. Seng apa? Gandane iki lho. Ganda apa? Ayo gondo amisku. Wong wedok arek ayu kaya ngopo to? Mesti sing digoleki sing ireng. Ayu kaya apa? Mesti sing digoleki sing ireng. Heeh. Dik, Halah aku ya ora mesti aku. Iya. Ireng kok nek gak bolong aku ya moh. Lho. Masa bolong ta, Dik? Lah gelem apa piye terus buntet ngono? Oh ya lah buntet ya biasa, Dik ya. Irunge lho tegese kan nek buntet ra iso ambekan. Wong awake dhewe nek lara pelu, kuwi kan ya dikeki obat. Kuwi ora perlu kuwi jenenge. Kuwi Kae lho obat-obat kamu sedang sakit apa? Aku sedang sakit pelu. flu gawe F. Aku ra iso muni isoku muni pelu. Flu F. Apa? Angel aku ki angel. Pelu. Flu. Pelu. Angel lho. Angel lho lambemu nyawe to, Pak? Ra iso mbok angel aku. Dengaran men anteng biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ngene iki kadang aku membayangkan ngono iki. Kayak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmenene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing rondo apa duda ngono, Nyapa? kowe enggak pengen rabi meneh apa? Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kamu nggak pengen jadi presiden, nak? Enggak, Kenapa? pengen ngurusi rakyat. Lah kae wong-wong kae kudu rebutan presiden ngono kae piye ngono kae? Embolah aku ya rong dikan milih kan. Bocah cilik iso mikir ngene kok. Mulane rungokno caleg-caleg kae, mikir rakyat aja mikir wetenge dhewe. Ngono lho. Iki caleg iki pinggir dhewe sing kacamata biru iki. Ngerti ra sampean? Udung biru iki lho pinggir dhewe. Kedeng biru. Heeh, lah kuwi sing nggo kipas. Sing mau omongin Abah, sing ra ngomong apa kae di Sariawan. Dekne ra maca. Dek ra maca. Ora. Oh, pas abang sing ora melu ngomong Sariawan, terus kae ora maca. Ora. Berarti sampean ngingeti. Nggih. Kae meneng ae kae. Nggih. Sesuk Sariawan. Nyapa? Sibuk ora? Ora. Ayo melu aku. Arep mbok jak nang ndi? Maling. Aku ra ndek bakat iki. Arep nyolong apa? Maling bojone wong. Ya kok jaran. Yo nang kaki satu ngono lho. Yah, budal dhewe wong bojoku ginuk-ginuk gemoy. Arep ijlik ya dadak golek colongan. Konangan liwas benjut biasa. Ayo padha semangat kerja. Aku iki senenge tek meteng karo wong akeh to. Lah kowe ora mudeng. Aku ndek wingi sore lho. Wingi sore lagi piye? mangkat nyambut ke ning Boyolali. Ning Boyolali. Alhamdulillah reng aku diperkosa wong papat. Nyok. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong
padake aku rondo 15 tahun wis kabeh dek Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ngerti kok. Gusti Kowe ngerti Allah. ora? Piye? Anakku 6, Anakmu 6. Pak Songo. Pak sok Kula niki bojo kali niki niku jalan mung jujulan. Lah kok jujulan niku kepripun Bu? Niki ramane bakul wedhus, Nggih. biyunge nyong tuku wedhus siji. Lah ora ana jujule. Dadi dijujuli bodho. Ki jujulan wedhus ngerti? Jujulan besi kurang. Besi kurang nih wong gene nyong ora apa-apa, wong jare nyong ora bojo-bojo men karo bodong ora apa-apa. Ning akhire kula kan uli dodol semprene ya dadine bangkrut. Gara-garane bodong. Loh, bisane Bang. Lah nyong biyen kan bakul gethuk. Apa iya? Oh, lanjenengan urung tau mangan gethuk nyong. Nggih, kula dereng nate. Sing wis ke penayagan sering. Oh, lho. Pertak kayak tukang kendangan Mas Toto anggar mangan gethuk nyong. Oh, gethuk nyong cemetut. Cemedhut. Kenyil